saurunge matur akeh-akeh. Ya. Iki ben kotak infake diubengke sik ya, Truk. Oh ya. Kotak infake diubengke, Mas. Monggo diubengke mumpung mereka tesih kathah ingkang lenggah wonten ing pagelaran dalu niki. Ha iya. Saiklase ya ning saiklase. Heeh. Saiklase ora kudu akeh 2000 kuwi nek diniati ibadah, diniati kanthi lahir lan batin sing ikhlas. Iya. Kuwi insyaallah dadi pahala, dadi penolong nalikane besok ana ing alam akhirat. Iya. Mboten napa-napa. Mboten nglebokke mboten napa-napa anggere mboten isin. Iya. Ora maksa ta yen kaya ngono. Lah ya pantese ta ya Reng. Ha iya. Wong ki sapa ta sing iso ngempet ngrogosak nek diubengi kotak infak. Ha iya. Aku wingi traweh ya wis infak. Apa? Senyum. Lho. Jarene senyumi sedekah. Aku ditungi kotak infak aku ya mung mesem tak isemi ngono ta. Ya ora apa-apa. Ya wis padha-padha iso sedekah penting niate kok ya Reng ya. Iya. Wah kok tak badarke iki kok tak gurdu mesem kabeh iki kok. Ya ora apa-apa kok senengane kowe ora. Ngaturke kula nuwun sik Gong. Wonten ngansanipun para warga wonten ing lalatan Kalurahan Bendung Kapanewon Semin Gunung Kidul ya, Truk ya. Ha iya. Bengi iki mapan ana ing bale Kelurahan Bendung. Iya. Alhamdulillah tenan. Wes penonton tumblek-blek. Iya, heeh. Ya pancen ya kene iki minat seni budaya ki can elok. Elok tenan. Ha iya. Bengi iki mapan ning bale Kalurahan. Ya, Wah jan pendrapane elok. iya. Oh, kowe ngerti kayune ra, Reng? Apa? Oh, tak tutuki klotak. Tak kira nek kayu jati jebul cor. Weh. Ha iki nek cor ki luwih larang saka kayu. Oh, apa ya? Cor ki nek sing apik mateng weh. Ambok beratus-ratus tahun nek ambruk. Iya. Sapa kuwi sing muni? Paniran. Weh. Awi tanggamu, tanggaku sing mapan ning Semin kene. Ha iya. Ngaturke panuwun. Ya. Merga ana ngarsane peyane Bapak Lurah. Pak Didi. Iya. Selaku Lurah Kalurahan Bendung, matur nuwun wis iki fasilitasi tempat Ya. sing luar biasa. Ya. Tur iki cedhak papan ekowisata, papan pariwisata. Ngendi? Ha iki Kulon Bale iki lho. Iki Lumbung Mataram jenenge. Oh iya. Heeh. Ayo ning kidul kono kuwi nek patunge Bagong. Kuwi patung wedhus, Truk. Ngarani patunge Bagong. Ayo ra persis kowe to, kok persis matamu kowe ra. Sore-sore kok kaya ngono lho ra. Gak aku. Ora tak nunuti kowe engko bali. Oh ya aja. Ya aja. Kowe tak kon mulih mlaku aja. Aku mulih nang Prambanan karo sapa kok. Ngaturke panuwun. Nah, ugi ngaturaken panuwun sedaya Karang Taruna muda mudi ing Kalurahan Bendung. Ya. Iki yang para para sesepuh para her-her lenggah ning kene, Truk. Ha iya. Ana Pak Lurah, Iya. ana Pak Penewu diwakili. Iya. Ana Pak Ketua Dewan Kebudayaan Kalurahan Bendung. Iya. Yane Pak Suseno Aji wae matur nuwun ki ya dalang. Udalang. Nah, Pak Lurah ki ya dalang. Woi. Pak Newu ki ya dalang. Ha iya. Dalangi wong pegatan. Oh iya. Ngaturke panuwun iki bengi iki ya Mas Bayu Wasita nek ndi ta piyayene. Mas Bayu Wasita lha ki lenggah ning kono cerak bedhug nyusul kakange. Iya. Ki ya pendamping budaya Kalurahan Mandiri apa Kalurahan Budaya meniki? Kalurahan Budaya. Iya. Mula ya pancen luar biasa tenan iki. Saurunge tak ngetes. Nek pancen kene Kalurahan sing budaya aku tak ngetes salam budaya. Oh iya. Ora sah dikandani, ora cari kandani. Salam budaya. Jayalah Indonesiaku. Jadi mati ya. Aku nak sanggare Mas Roni. Ayo ki imbungan. Oh iya. Ngaturke panuwun. Ki bengi iki murni Reng. Iya.
sedaya hasil sawer utawa sing dilebokke ning kotak amal, kotak infak. Iya. Kuwi ora digunakake oknum-oknum wiyaga kuwi ora. Aning aku murni disalurke ning panti asuhan. Ya. Kaum duafa karo fakir miskin. Oh iya. Wiyaga ki yo mbutuhke ning ora saka bengi iki. Oh iya. Sok ijole luwih akeh bar bodo insyaallah. Oh iya. Ning ya alhamdulillah kanca-kanca arep apa saiki entuk pemasukan. Oh iya. Mergo iki kanca-kanca karo aku sinden wis disponsori, wis di paringi dana weweh karo benjane Mr. Lucky sing mapan ning Jakarta. Oh iya. Dadi sing maune kanca-kanca ki nabuh do sengaja arep diklerokke mbasan muni krungu atur kuwi dadi le nabuh do semangat. Iya. Arep menguman nyaket-nyaket. Oleh transfer 7 juta. Weh, lah nek sing 6 juta 500 nggo transport dalang. Ayo. Ngawur kowe kira. Ora ya mung guyon kok ya. Iya. Iki ya anu reng Apa? awake dhewe iki apa aku kowe Petruk iki suasana duka. Lho, sebabe? Anu dulure awake dhewe ya wong tuane awake dhewe Pak Seno Auri. Iya. Kelingan ta kowe? Kalasan. Heeh. Agirong dina kepungkur ki kapundhut. Weh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Krungu kabar urung kowe, Tru? Kowe dinae wayang saka kono lho kowe. Aku ya krungu kok le aku esuk-esuk ditelepon Blendot. Blendot apa? Sing nyentem kuwi lho. Kok Blendot ora? Aku ya kaget kok ya ora nyono ora ngira ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha iya. Muga-muga pikantuk swarga langgeng. Ayo amin amin amin. Wis nyokong aku kelir, nyokong aku wayang Duryudana kae mau saka panjenengane. Oh, ngono. Kae wayang Petruk Pradamas kae saka panjenengane. Iya. Layat rawe wingi Urung kober. Nang apa? Sedina turu aku kok. Nah, ya ora apa-apa. Ya, lain waktu iso. ya. Ki ngaturke salam-salam sik, Gong. Heeh. Pak Lurah sak Pamong, heeh. Uga warga Bendung Semen ora keri ya kanggo kanca-kanca Pandagiyu. Heeh, matur sembah nuwun. Pemirsa YouTube live streaming uga kanggo keluarga Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ah, wah, matur nuwun. Iki mburi nek gambare truk ngangkut son. Iya, iki ana layang. Apa? Mas Bayu Waskita transfer 100.000 matur sembah nuwun. Heeh. Pak Amin Yudha Widodo nyuwun lamunan ingkang nembang Mbak Yanti kalian Mbak Via. Oh ya, Heeh. Terus Bapak Plat R Jeruk Legi Cilacap transfer 100.000 kentun salam kagem Mbak Ririn. ya. Mas Kun kalian Mas Pras Tengkleng. Oh ya. Pak Suratno Bekasi salam bolo. Oke wae matur nuwun wae. Oke. Iya. Diaturke kabeh ya. Le diaturke mboko siji-siji mboko siji. Iya. Ki tak wiwitane sik nggo apa ngelemeske sing kenceng-kenceng. Oh iya. Kita sinomane sik. Oh iya, Heeh. Diurutke wae iki ana ki karo nepungke sinden ya, Deng. Ya. Ning sebelah kene dhewe iki ana Mbak Anggi terus merono kuwi Mbak sapa to ki? Mbak Yanti. Ya. Kiwane Mbak Yanti ki warga kene wis jeleh nyawang. Oh iya. Lah kuwi sapa? Ki sing duwe Balai Kinasih ki ya kuwi. Weh ngono. Amane Mbak Niken Asia Ya. karo Bu Asih. Ya. Ha iki ya buka lapak ana ing Lumbung Mataram. Apa jenenge? Griya Dahar Balai Kinasih. Oh iya. Aku kapan ke wengi-wengi udan-udan grimis-grimis kaya sowan rono. Kowe tuku. Ora, kudu nunut madang. Ora tau bayar aku lek. Masa ya pimpinan teko kuwi pina-pina ya. Ngondas mula. Ora ya ming guyon mana kuwi menandake Mbak Niken ki dermawan. Oh iya.
Ya pancen penjane Kyai Royal. Royal. Nek kadang kala ya sak kikir deh. Ora apa-apa. Kiwane Mbak Niken iki ana Mbak Via, terus kiwane Mbak Via ana Mbak Yoga, terus ana Mbak Tia, ana Mbak Yuku Tarni, terus ana Mbak Yuku, Mbak Lia saka Prambanan. Wis kabeh tok celuk Mbak Yu wae. Ah iya. Do nganggo kudung iki tok nom-nom. Biasane nek nganggo sanggul ku sing pojok dhewe kono ketok tuwik ayo. Lambe mureng ora. Ora ya ming guyon kaya terus. Iya, ah. Monggo Mbak nggih sinambari jatah Mbak nggih. Wis Mas Sulis ning guyu wis. Ngono-ngono tau diincer Mas Sulis, Cek. Lambe mureng. Mangga. Rokok kuntek. Tanjung Perak Telaga Jam monggo pinarak aman pasang lambemu lah ketiti lanjut Mbak siapa Mbak Anggi Ya, Pinasa
Pak Par apa Mas Parjo ki suarane jan apik. Iya. Ya mung sok ora iso ngepaske mentho karo lambe. Ora sedeng. Nyuwara ki mike enek ngendi sing arep nyuwarane ngendi. Iya. Sing dimik sikile. Sejene gimik. Iya. Ana nggo mik dhewe kok piye? Enggak. Pun dipun salirane Ya. ki mau sing disuwune pinane Pak Amin ya rabbal alamin. Iya. Nyuwun lagu lamunan sing nembang Mbak Yanti karo Mbak Via. Oh ya. Lah Mbak Niken ora kon nembang, ora diarepi. Kali atos suaramu to, Gong. Weh. Ora aja kaya ngono ra. Monggo Mbak Yanti karo Mbak Via disepoti kanca-kanca. Duh tanak. Neno. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora kompak to? Baleni. Lah kene assalamualaikum lah ya aku waalaikumsalam to. Ya wis arep sapa sik? Sampean sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Yanti. Nggih. Mbak Via ku bacekno ayu. Lah apa biasane ki ora assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biasane ki aku sok anu ora cetha sokane. Biasane kaya limbuk Aku wis turun 2 kilo. Ini iki wis ramping lho iki diet lho. Diet aku ngene-ngene. Diet. Poso ora usah diet. Poso ki wis iso nguroke awak kok ora. Lah ya kuwi lak ya wis termasuk to. Ya wis kula nuwun sik nang ngersane para warga. Nggih, ngaturaken Rada-rana sugeng karo cagake gedhe kowe masalahe. Pundi mriki? Heeh. Ngaturaken sugeng dalu kagem warga masyarakat pundi? Bendung. Bendung Semin. Nggih. Kula nuwun sugeng rawuh sedaya para tamu, ugi sedaya para penonton. Heeh. Piye Mas? Terusno. Lah aku kok matke ngono lak ya aku dadi Ngapa? Redeg Ngapa? Semelang tak. semelang aku yo. Heeh. Ayo Vi. Yo giliran. Iki kon salam-salam kok malah jagongan karo kancane. Ora, iki ki Kang Senan lho. Rada-rana lho gedhe wonge karo cagake soalé iki. Nah. Lah aku mau ning kene iki streaminge iki aku ra ketok gur tanganku utal-util ngene iki lah Ya ya. wis kene geni. Mulane aku ki rene iki kowe kono weti. Ya aku yo engko ra ketok no Vi. Ya wis kok matur kono apa nek. Ayo kula nuwun kaya wajan. Lah kan empun to wau. Kan empun to. Wakil. Ya wis ora apa-apa. Mbangane do padu. Ya. Heeh, iki ana request Mbak Via. Nggih napa? Sing fokus to mau ki mikir apa janjane iki ket mau ki. Napa? Kene iki kudanan. Aku ki kudanan lho teles kabeh lho. Oh mau si sapa boncengan karo wedek ta kowe? Nah aku mau kok. Wah, iki kaya mandengan ning nggon cakruk iki kok gak apa. Kene iki teles sak barang-barange lho. Teles kabeh aku tekan kene iki. Hah? Yo sithik.
piye Mas? Mau kae sing nutupi, sing ngrudui. Aja seru-seru to. Iya. Heeh, lamunan, Mbak. Oh, request lamunan. Saking sinten sing request? Saking Pak Amin ya Balalamin. Oh, Pak Amin, nggih. Matur sembah nuwun Pak Amin. Nggih. Mawis transfer 300.000. Oh, 300. Heeh. Kuwi ketoke wingi ke jare 100 nggo via ngono. Wis aja gawe cerita dhewe to. Sing ditransfer iki kene. Oh, lah ngono. Ora ana embel-embele 100 nggo via to? Ora nggawa aku we. Oh, tak kira beda-beda ya. Nggih. Iki apa enake aku omong ki jujur, ora tak tambah-tambahi, ora tak kelongi ngono. Heeh, ayo monggo Mas Ipung. Ipung sing Sesuk. Oh, iki sawer ora nggo sindan ding. Lah, Ana pakaiane dhewe iki dienggo kaum oh, duafa. tiwas aku semangat. Tiwas wis kaget ya to, tak kira ki tenanan. Sesuk tak nggo mampir Ya bakso. keputusane awal kesepakatannya rek iki ibadah budaya. Oh nggih, lali. Buat kaum duafa, Kaum duafa. Anak yatim. Anak yatim. Fakir miskin. anak yatim. Anak yatim sing ora mampu, lek ora mampu ngono lho wajan wis kok. Lagi ora mampu. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun sampun. Iya, wajan sindan-sindan ki nek kocap angger apa lirik sithik kok terus do kaya ngono. Ha iya. Ayo Mbak Yumu Pathuk ki wingi wis ngirimi video TikTok ning aku. Apa? Kaos kaki sing enek gambare sikil. Oh. Tak kon tuku wedi nek tak lokke bae ora kuwi nggo fashion kebutuhan fashion kok ya. Ya iya ora apa-apa. Iya. Gimana pamundutane sing apa dek ning Taman Suka ki lho, Reng? Heeh. Kene sing ingkang ngersake podang kuning ning urung kober dipinangkani. Oh iya, heeh. Iki karo njajal karakter sinden-sinden. Iya. Ayo, Mbak. Siapa? Mbak Niken ayo. Weh, Mbak Niken kari dhewe wae, Ding. Warga kene. Iya, ora apa-apa. Ayo Mbak menawa iso ngaturke apa kremanane warga kene. Oh ya ora apa-apa nek duwe menjadikan sarana kebaikan ya ora apa-apa. Oh iya. Kaya apa ora? Heeh, monggo. Ayo, Dik Niken. Ya. Silakan. Nggih, sugeng dalu. Sugeng rawuh. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Kula nuwun nggih Mbak Niken. Telat wis warek kok lagi kula nuwun iki lho. Memang imbuh ta? Fitnah. Aku ra imbuh padake. Lah, Lah entek sego sepiring kowe kok mlekaran nak wetengku kok. Padake yo. nggih ngaturaken wilujeng dalu konjuk dumateng warga masyarakat Bendung. Tangga Teparo. Nggih. Nderek tepang kula warga enggal. Pun apal nggih, Pak? Mau aku mau mangan nggon aku ora. Ora kae mau ora merono kok. Ora to, ya wis. Kae iso muni ngono mergo ora iso rono mau telat kowe teko. Ah iya. Ora iso ngrasake petemu. Nggih. Kula wonten pamundutan menika. Oh ya titipan ya. Titipan. Ya dibuka sik alon-alon. Sekon dhuwur sik. Tak macani nggih. Dibaca. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken, semoga sehat selalu. Amin. Nyuwun gending pepeling, salam-salam buat warga Bendung dari Pak Kamto Candirejo. Oh, nggih. Salam sukses, salam guyub rukun sak lawase nggih. Saking Pak Kamto Kordes Candirejo. Oh nggih. Matur sembah nuwun Pak Kamto. Matur sembah nuwun. Ya kuwi sik. Niki mengke sareng-sareng. Oh ya sareng-sareng ta. Ya iki sik apa? Apa? Napa? Serine nek nang kene iki tembang apa ngono. Lah wonten pamundutan menapa? Ora aku manut sampean malah takon pamundutan. Pak Lurah ngersakne napa? Pak Lurah ngersake napa? Bapak ngersakne napa Pak Lurah? Mie ayam, bakso wonten, Pak. Kok kaya bakul. Lesehan mriki. Napa bakmi? Monggo ngersakne napa? Sementing bayar lho.
Wong kowe nek tetuku ya iki request lagu. Ya ora mampu, ora bayaran sik kon tuku. Ya sakne pucet kabeh. Kayak Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, Pak. Oh, nggih, sendika. Nyawer mboten, Pak? Rasah. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ayo, Mas. Mojo. Yo. Ayo. Ayo ya. Asik. Ansarara. Iya.
Ya, dibanterke ngene nek arep rampung. Ya. Ya, biasane nek arep rampung banter kok. Heeh. Nek arep rampung banter. Nek ora banter ku ora sida rampung. Ora sida rampung dadi suwe meneh. Mergane maune wis arep krasa dadi ra krasa meneh. Ayo aku ndak diulang-ulang. Heeh. Ndak boyoke kedeng. Iya. Padake tah ringkih. Masalahe Apa? Masalahe reng. Apa? Mbak Nikan wis kudu nganggo Kanggo apa? ya malu. Gak, aku sing jelas. Oli mesin. Oli sampinge wis garing. Dadi ditapke wis ora enek apa-apane. Ngece. Wong ngece kepiye wong ya kasunyatane. Lanjut nggih. Motormu ngomah kae sing tak maksud ki, Mbak. Nggih, rodok seret tok ning nyetan. Ayo. Ayo mari mojo, Mbak Nikan. Mas Mojo. Kowe tungono mik dinggo nyenggaki ben. Kowe nek nyenggaki apik banget ya. Ya. Ayo. Mbok didinding lho. Ning ora. Oh, kaya bayar. Ora ya sing gender iki ra menyang. Malah video call. Kowe aja ngece wong video call lho. Lah kuwi lho. Kuwi masalahe ngempet kuwi jauh di sana soalé adoh parane. Lah dasterani to. Cedetan sakjane ati jangan saya sama-sama Mbak. Jare buka warung. Mbak ya mau marep rene dadak muter rene. Kan variasi. Oh iya, variasi to. Iya. Variasi gaya no. Iya, betul. Jare buka warung sampean. Nggih. Nang endi? Wonten mriku. Nen mriku di Nggih. promo saiki sijane Iya. iki. Warung makan Gria Dahar Balekinase. Oh iya. Nggih. Ampun do tuku nggih. Lho, maksudnya Bayar. maro dahar ngono ki kayak langsung madang wae, ora usah do bayar wis. Ya bayar to ya, masa ora bayar. Ya ora bayar apa-apa anggere ra isin ngono. Lah, kanca-kanca ki padha duwe isin. Sepenting wareg kok. Nek. Mula aku anggere dhewe ning omah ra Mbak ora aku terus. Ya. Godane njaluk madang. Ning kanca-kanca ki do wedi lho asline. Lah? Lah karo jenengan kuwi wedi asline. Lah ngapa kok wedi? Ning ya wis tak omongi wis nek arep nang gone Mbak Nikan madang nang warunge Mbak Nikan wis ora apa-apa. Mergo orang yang punya ketakutan itu bisa menghilangkan ketakutannya. Ning nek wong sing malu tidak akan mampu menghilangkan kemaluannya. Oh, ngono to. Ngono lho. Kon nggih, Wis kana linggo wis entuk 20.000 kek linggo. nggo donasi. Ha iya, ki engko tak cemplungke kotak infak. Nggih, sing dari Mr. Luking Oh, Pak Badan ya. Hah? Piye? Nggih ngaturaken matur nuwun kagem Pak Luki. Aku Pak Luki nggih. Pak Nembe Luki. mirsani menika Mirsani via wonten streaming nggih. YouTube streaming daleme Mbojong. Bojong. Nggih, sembah nuwun. Bojong kaya sing ngedram. Aja dilangkai seneke engko kecut engko. Kae bronjong kae ora mbojong.
Kayak keronjot gua ada wedhus. Iya. Heeh, matur nuwun Pak Niken. Ha ya, Kang. Ki pamundutan sing saka apa ki plat R jeruk legi. Iya. Ngrusake lali janjine. Oh ya. Ben dipinangkani Mbak Yoga. Yoga ki artine anak. Oh ya, yoga. Monggo Mbak anak. Ayo. Ya apa? Iki apa? Kayak apa iki, Mang? Kok kaya bakul es krim lho. Ora genah kok entukmu gawe. Sepot apa kuwi, Mang? Sepot Spot. es Spot krim. apa? Es krim wae. Selamat malam Mbak Yoga. Kula sing dalu, Mas Dalang. Pun nate teng semen dereng sak dereng. Dereng. Nembe sepisan Nembe niki nggih. Oh iya, Mbak, Pripun? aku arep ngomong ning aja ngomong kowe sapa-sapa ya. Pripun? Mas Moko iki mau ning transit ki lho. Panjenengane do ganti to. Njiko iwak loro, Mbak. Kira doyan iwak ki. Hah? Ora doyan iwak. Iwak ki mung sanepan liyane Lah kuwi apa? asli. Wis mendong dhewe aku. Mbah aku penasaran iwak apa ta? Sakon lempit kae lho. Aja gawe goro-goro reng ora. Wis aman nek karo aku. Nembang Mbak, ya kan, Jeh. nembang. Napa, Mas? Lali janjine iki mawon, Jeh. pamungkutan lali janjine. Siap. Ayo Mas Pur. Mas Pur sapa? Sing ibas sapa? Ayo kebrete. Ki mau sinden sing urung madang ki. Janjane kowe ning ngendi?
yoga nggih. Wis diaturke apa tembang. Aku saya penasaran dagingmu ke lho. Apa iwak? Iwak. Mas mau mangan iwak timun. Ya, wis ora usah dipikir engko rak tekan omah kepikiran dhewe. Iya. Ki ana WA. Ya, saka sapa? Tak wancane sik. Salam kagem sedaya pandemen Ki Dalang Yusuf lan ugi salam kagem Mbah Kuncung utawi Moativa official. Mugi-mugi lancar anggenipun ngonten. Amin. Nah, matur nuwun getas pelayan ningali streamingan. Oh ya. Ki ana apa layang meneh, Gang? Apa? Reng Sugeng Dalu Ki Yusuf dari Bapak Oka Wibowo. Oki kok Oka iki ing Amsterdam, Belanda. Wah. Apa? Nyawer pound sterling dengkulmu. Belanda kok pound sterling. Badhe nderek nguri-uri budaya Jawi kalih titip sedako kagem anak yatim. Nyuwun pamer bojo wonten tali asih. Gang 100.000 matur sembah nuwun. Ki sing bojone anyar iki kesinggung iki nang. Iya. Ya. Iya, ki pamer bojo sing minangane ben sapa kira-kira? Ya diselingi sik sarunge pamer bojo. Ya, wong Mbak Anggi urung jumeneng. Ben para pamirsa ki ngerti kepiye to bodine Mbak Anggi iki kepiye. Lambemu reng. Kepiye nek Mbak Anggi nek jumeneng ngono kok ya ora. Monggo jumeneng Mbak Anggi. Tino. Ayo. Dun tan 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 tang tung tang tung tang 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 Sugeng dalu Mbak Anggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora kwalik to iki? Ora kwalik. Iki Mbak Anggi iki sinden iki nek mangkat wayangan, iki teko paling dhisik dhewe. Weh, ngerti apa piye? Weh, ngerti. Aku kuwi aku teko rada wengi Mbak Anggi wis ning kono dhisik dhewe. Soale mangkat dhewe nek kepengen kan ora wani. Nah, nek ngono no makane iki. Boten. Mbak Anggi iki urung aku dicoba wis mangkat kok Neng. Oh iya. Ya Allah. Ketok mempeng ya. Loh, rajin solid. Tenan ya Mbak Anggi ya. Semangat kaya. Podangku ning Mbak Anggi wingi sing durung dipinangani Mbak Anggi. Oh nggih. Iya, enggak dipinangani podang kuning. Mas Mojo. Mas Mojo. Mas Mojo. Ya.
nggih Pak nggih. Wajan ya. Ora nggo mandeng, mesake lho cah awake cilik lho cah. Engko nyelot guru. Ngadora. Iya ora apa-apa. Karo hitung-hitung olahraga. Heeh. Tenan, sing Jaipong kuwi ya klebu wis olahragawan hebat. Iya. Nang YouTube wae wis enak sing komen kok. Ki ya mung guyon lho, kuwi Kimpul janji nusu ajian iki kan. Oh ya, heeh. Capeng gunung apa saka Sulawesi. Ya wah aduh-aduh. Saka Sulawesi tekan kene. Wah ana meneh. Oleh wong. Ya. Saking kanca duka nyuwun lewong. Ya. Iki mboko siji. Nek dompete kekebakan kek kula mawon, Pak. Wah. Wis ngene ora ya. Ki mau pamer bojo nggih? Ya. Ayo Mbak Yanti. Ayo ngajak. Gelo 200.000 gelo engko lebokke ning kotak infak. Aku wis arep mesem lho. Mesem ora kena sik. Ki apa nyanyi? Pamer bojo. Lah luput iki. Nang apa? Lah aku ora tau pamer bojo. Eleh. Lulus SMP rabi ora tau pamer bojo. Ora tak pamerke. Eleh. Ayo kancamu ya merasa iri kaya. Dumeh wis iso ndiragat. Ndak bahaya nek dipamerke iki. Kalau dipatekke. Monggo kebret. Tak openi. Matur nuwun Mbak Niken. Ya. Wah, ganti keprak gongkan tuh nek neng daerah Semen kene. Ya, khususnya Semen Ngawen. Ya, kuwi remene Gegrek Surakarta. Oh ya. Nah, ing keprakmu crik-crik-crik iki ndung bandeng ning kok ya ora ado karo Solo ta, Reng. Ha iya, heeh. Ki mau lewung monggo Pak Lurah badhe jumeneng. Oh Pak Duko, tak kira Pak Lurah. Sing mune Pak Lurah ki mau berarti fitnah iki mau. Monggo Pak Duko ki ayo sinden-sinden berdiri sinden. Lewung. Ya.
Iki sing agilinggo tak kon ngadekne ya ben. Ya, Ya engko penutup. ya. Lah pepeling mau. Pepiling iki mengkeletan sewengi tok. Ya, Terus awake dhewe pindah neng lokasi teras sawah Ndung Dawang Gedang Rejo. oh ya. Heeh. Dipinangane nang kono sesuk. Ya. Monggo Pak Duko. Sukir guys, suwat-suwit guys. Sukir geng. Sukir geng. Sukir and friend. Kayak tukang jajan. Iya. Oke. Wis do bento wetenge. Ayo. Pak Duko monggo. Pak Duko monggo lho Pak Pak Duko Duko. mboten Pak Duko. Monggo mumpung anget lho Pak Duko. Mumpung tasih hangat, Pak. Pak Lurah monggo. Monggo Pak Duko. Monggo, Pak. Mbak Tanti. Ayo Mbak Tanti. Ayo Mbak Tanti. Mbak Tanti ditunggu yoga-yoga nih. Yo. Ayo. Sabda. Sate. Mas Mojo kenapa? Capek ya. Kok ringkih Capek. sekali? Apa Sikile didem sik. Grujuk kali. Evi, tangan Evi ngancing. Asam urat toh? Kram ya jan. Iso ora kowe? Bisa? Iso kan nek ngancing sedelet tok kae. Oh, sedelo. Wis kulino berarti sing ngono. Wis biasa wis. Via iki kelemahan yoga-yoga kok apal ya? Apal ini. Tau mbok jajali kabeh kok. Lah kimpul we apale banget tok. Walah nek kae mono. Kimpul ndak ora iso bali kanjeng. Yo. Nganggo sikil sing cilik kuwi, sing tengah kuwi. Ya. Gojek iki nek kokean ya ora apik. Monggo iki ming padat, pakeliran padat iki ming mentoke ming tekan jam setengah 1 tekani jam 1. Ayo sowan Ndara Werkudara ya kae sajakno wigati sing banget. Ah iya. Matur sembah nuwun Bapak Ibu wonten ing Kalurahan Bentung, nyuwun pangapunten sedaya atur kawula sak kanca kathah kirang ing tonton tindak tanduk. Munamuni selapo anggenipun ngelipur wonten dalu menika kula nyuwun pangapunten nggih. Nyuwun lumebereng sesamudra pangaksami mugi-mugi ing sak mangke warga ing Bentung tansah sehat rahayu wilujeng bagya tiasing mulya tebih saking rubida menapa-menapa. Amin. Ya. Ayo sowan Ndara Werkudara yo. Ora usah suwe-suwe, ayo. Janeng
janing taloka ngati langit Mambang tepas layang tanpa maneka